Widya Basa Jawa kelas 9 halaman 5 Ulangan 1 lingkungan hidup. Gambar 1.6. Tim ekspedisi Kali Surabaya dibiyantu para nelayan lagi ngresiki kali lan jaring iwak kanggo kaperluan panaliten. Gambar 1.6. Tim ekspedisi Kali Surabaya dibantu oleh para nelayan sedang membersihkan kali dan menjaring ikan untuk keperluan penelitian. Gambar 1.7. Iwak rengkik sawijining jenis iwak langka ing Kali Surabaya kang meh cures ditemokake tim ekspedisi kahanane wis lemes lan meh mati merga kena pencemaran limbah industri. Gambar 1.7. Ikan rengkik salah satu jenis ikan langka di Kali Surabaya yang hampir punah ditemukan tim ekspedisi dengan keadaan yang sudah lemas dan hampir mati karena terkena pencemaran limbah industri. 1. Pencemaran lingkungan yaiku sawijining kahanan mrihatinake kang bisa ndadekake karusakan lingkungan kang dumadi ing banyu perairan, lemah utawa daratan lan hawa udara kang disebabake saka tata kelola limbah utawa uwuh kang kurang becik, keluke pabrik utawa kendaraan bermotor lan sapiturute. Pencemaran lingkungan yaitu salah satu keadaan yang memprihatinkan yang dapat menyebabkan kerusakan lingkungan yang terjadi di perairan, tanah ataupun daratan, dan udara yang disebabkan dari tata kelola limbah atau sampah yang kurang baik, dari asap pabrik atau kendaraan bermotor, dan lain-lainnya. Pencemaran lingkungan ing kutha-kutha gedhe lumrahe dumadi saka limbah-limbah industri lan rumah tangga. Pencemaran lingkungan di kota-kota besar biasanya terjadi karena limbah-limbah industri dan rumah tangga. Industrialisasi kang maju lumesat kairing karo owah-owahan ing kutha gedhe ndadekake pencemaran lingkungan angel dikendhaleni. Pencemaran lingkungan industrialisasi yang maju pesat seiring dengan perkembangan di kota besar menjadikan pencemaran lingkungan sulit untuk dikendalikan. Institut Perlindungan dan Pemulihan Sungai Inspirasi asring ngadani kagiatan ekspedisi Kali Surabaya. Institut Perlindungan dan Pemulihan Sungai Inspirasi sering mengadakan kegiatan ekspedisi di Kali Surabaya. Kegiatan ekspedisi kasebut duweni tujuan bisa mangerteni kahanan ekosistem lan pencemaran ing Kali Surabaya serta kahanan lingkungane kang wis ngalami kerusakan. Kegiatan ekspedisi tersebut mempunyai tujuan bisa memahami keadaan ekosistem dan pencemaran di Kali Surabaya serta keadaan lingkungannya yang sudah mengalami kerusakan. Ekosistem ing Kali Surabaya dinuga wis kena pencemaran lingkungan kang bebayani. Ekosistem di Kali Surabaya diduga sudah terkena pencemaran lingkungan yang membahayakan. Kahanan kasebut kabukten kanthi akeh iwak sing mendem lan mati ngambang ing dhuwur banyu. Keadaan tersebut dibuktikan dengan banyaknya ikan yang telah mabuk dan mati mengambang di atas air. Daru Setiorini, Direktur lan Panaliti Inspirasi, ngendikan yen ekspedisi lan panaliten kasebut nyambut gawe bareng karo Lembaga Kajian Ekologi lan Konservasi Lahan Basah Ekoton wiwit 5 September 2013. Daru Setiorini, Direktur dan Peneliti Inspirasi, mengatakan jika ekspedisi dan penelitian tersebut bekerja sama dengan Lembaga Kajian Ekologi dan Konservasi Lahan Basah Ekoton sejak 5 September 2013. Loro,
Daru Setiorini ngandharake menawa biyen ing hulu Kali Surabaya bisa ditemokake werna-werna jenis iwak, kayata iwak rengkik lan jendhil, nanging saiki jenis iwak mau wis arang tinemu. Daru Setiorini menjelaskan jika dahulu di hulu Kali Surabaya bisa ditemukan berbagai macam jenis ikan seperti ikan rengkik dan jendhil. Akan tetapi sekarang jenis ikan tersebut sudah sangat jarang ditemukan. Ing taun 2011 isih bisa ditemokake cacah 20 iwak rengkik lan 30 iwak jendhil ing tlatah Mlirip nganti Perning, Mojokerto. Di tahun 2011 masih bisa ditemukan berjumlah 20 ikan rengkik dan 30 ikan jendhil di lahan Mlirip hingga Perning, Mojokerto. Saiki jenis iwak sing wis langka mau ditemokake mung kari 1 iwak jendhil lan 4 iwak rengkik. Sekarang jenis ikan yang sudah langka tadi ditemukan hanya tinggal 1 ikan jendhil dan 4 ikan rengkik.